Sih Nugroho Wahyu Tejo Kencana dumateng Gatotkaca. Kula mung saderma dadi lantaran sing jejeg, sing madhep, sing mantep anggen bakal ngemudeni negara Pringgondani. Percaya bae. Kula ngerti lamun sing ana kawungan sing rusak ngajak-ajak ning aku wis niteni bola-bali. Lan buktekno dhewe. Sing arep ngrusak karo sing arep bangun kira-kira awet endi iki? Sasara maruta sawana pono marakana panca kayu lan marayang wisikan kulingan limo temu gelang kekalangan anggen golek iku Nadyanto kala Ludraka bisa ngendhangake dapurmu ning durung marem rasane atiku lamun to durung bisa dejuing kuandamu Gatotkaca. Prabu kala Ludraka nitih saka sandangamu kiratu tanpa beda lawan aku uga satriya sing kudune rumeksa marang rahayune jagat. Aku kelawan kowe ditandur dening Pangeran Mapan Marcapada ki supaya njaga marang kawilujengan kanthi lambarane kebak rasa tresna lan asih. Nadyanto beda wujud aku menungso panjenenganmu ora seksa. Ning yektine ana ngarsane pangeran derajate padha sing bedakake mung tumindak lan pakartine ora usah kocak. Wong marem lamun turung ngerti mlundunge ndasmu.
ketrima sing meri pirang-pirang kaya diapurmu kowe dandan Gatut Kaca karepmu piye yektine babar pisan ora ana ceceking rasa aku kepengin dadi ratu Pringgondani yen nganti ratu Pringgondani patrape kaya diapurmu pamurunga para kawula sing bakal jerit sumbu langit Jangkar bumi aku Antarja aku njaluk urip aku njaluk kapura kabar pisan boten duga mon bilih sengandika Kakang Antarja ingkang kumindak nista kados mekaten mongko menggaing petan kula tiyang dados ratu menika rekaos
awrat sanggaranipun awrat tangga jawabipun anggenipun anggadhahi tangga jawab mboten namung wonten donya ning ngantos jaman akhir parandene kok ngandika malah kados mekaten yen pancen Kakang Raja ngersakaken dados Ratu Pringgondani kula dherekaken kula tak mboten nyalonaken kemawon monggo klaturi lenggah dampar Pringgondani ora ya pun Kakang kalimput yayi apa-apa ki kari kumpulane mergo aku kumpul karo wong Astina ya kowe yang Durna yang Sengkuni sing diom-diomi kelawan Bathari Durga dadine aku njur mendem kelungguhan edan karo jabatan dudu aku tetep kowe sing ditresnani karo wong cilik Gatotkaca Ndara Werkudara sampun ngantos nandukaken raos duka dhumateng ingkang putra Punantareja. Mbok menawi pancen laku jantraning jagat kangge rabu ing iman lan ugi kekiyatanipun supados Ndara Gatotkaca ngadeg jejeg mangka pengayoman wonten Pringgondani caranipun kedah kados mekaten mencorong mawa teja si Gatotkaca inggih karana sampun pikantuk wahyu kanarendran nenggih wahyu sumber kencana anu teja kencana mirah anu eka napa nggih wau wahyu teja kencana nggih teja kencana teja niku sorot kencana niku mas niku kuning niku sing tegese ripalungguhan samake mugi-mugi Ndara Gatotkaca kuwawi mbeta dumateng jaman keemasan tumraping jagat Pringgondani. Ndak pangestone anggen dadi ratu ning Anggrang dadi ratu kakehan pola takon dosa Gatot. Nuninggi ngestakaken dawuh nyuwun tambahan pangestu Antareja wonten dawuh aja duwe rasa isri drengki jae metake dahwen open panas ket neri karo ketrimane dulur ora oleh kaya ngono tak boleh ini ngestakaken dawuh wong diterima dhewe-dhewe senengane wah nggih pun mugi-mugi niki kangge kembang bure lelakon nggih to sing apik kena nggih conto sing ala kakuta banyu mili lan barat lisus
Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gungi samudra pangaksami